Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ingarsanipun sagungi para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu pantes kita pundi saha kita bektosi. Ingarsanipun sagungi para alim, para ulama, dalasan para pangemban, pangbating projo, panggawaning nagari ingkang satuhu pantes kita mulyakaken lan kita hormati. Ingarsanipun sagunging para asung bila sungkawa langkung-langkung keluarga ageng seniman Ngayogyakarta ingkang rawuh makam Palmanunggal saat menika, ingkang satuhu kula tresnani kula hormati. Para muazin kakung Wahbid Putri ingkang tuhu luhuring budi. Sugeng siang karahayon kayulujengan mugi tansah kajiwa lan kacalira ing panjenengan lan kula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita sedaya namung sakdermi titah kagunganipun Gusti Allah ingkang boten badhe saged suwala manawi sak wanci-wanci Gusti Allah sampun ngersakaken nimbali. Sapunika kita rawuh makam Palmanunggal mboten sanes saperlu hanelakaken cihnaning katresnan nderekaken pisuwanipun Ki Seno Nugroho ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tamtos kemawon ingkang dipunantu-antu keluarga saat menika panjurung donga kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya ingkang kita suwun Gusti Allah kepareng midhanget lan dipun ijabahi sehingga insyaallah Bapak Seno Nugroho kalebetaken ewonipun kawulane Gusti Allah ingkang katimbalan kanthi manggih husnul khotimah. Mugi-mugi Gusti Allah kepareng paring pangapunten dhateng sedaya dosa lan kalepatanipun. Mugi-mugi Gusti Allah kepareng nampi sedaya ibadah lan amal kesaenanipun. Lan mugi-mugi Gusti Allah kepareng nampi saha mapanaken almarhum wonten ing papan kalenggahan ingkang langkung sekecolan mulya katimbang papan kalenggahanipun rikala sugeng wonten ing alam dunya. Allahumma amin. Nggih awit atas nami pemerintah Desa Argosari, dalasan sedaya warga masyarakat Argosari, khususipun warga masyarakat wonten ing Kukuban Padukuhan Gayam Argosari Sedayu Bantul, ngaturaken bela sungkawa ingkang sakalangkung lebet konjuk ing ngarsanipun Ibu Agnes Widyasmoro, Ibu Sayekti Suparman, dalasan sedaya para putra awit sampun kapundhut sowanipun almarhum Ki Seno Nugroho ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Saestu kita sedaya ngraos kecalan ingkang sayektos. Ikon budaya ingkang kaleres kepareng lenggah wonten ing Kukuban Gayam Argosari sakmenika sampun kapundhut dening ingkang kagungan. Kita sedaya sami mangertosi kiprah Ki Dalang Seno Nugroho minangka tokoh ingkang saapnika sampun kondang kaloka nguri-nguri kabudayan adiluhung seni pedalangan Ringgit Purwo. Istimewanipun Pak Seno Nugroho menika saged ngeracik nyewijakaken seni pedalangan gagrag Ngayogyakarta lan Surakarta.
Lan kula asring mireng saya secara langsung menapa dene lumantar YouTube wonten ing saat-saat limbukan. Pak Seno Nugroho boten supe anggenipun paring pitutur luhur ngemutaken dhateng kula lan panjenengan sedaya bilih yektosipun gesang menika bebasan namung sak gebyaring tatit. Gesang ingkang langgeng menika gesang benjang wonten ing alam baka. Mila Ki Seno Nugroho tansah ngemutaken dumateng kula lan panjenengan sedaya monggo sami cecawis ngatah-ngatahaken aget anggenipun sami pados sangu kagem kita sedaya niti lampah gesang wonten ing alam kelanggengan. Mugi-mugi tausiah Ki Dalang menika saged kita leksanani minangka mugi-mugi dados minangka amal kesaenan panjenenganipun awit menapa ingkang dipun aturaken ingkang sampet kalian kesaenan lajeng kita tindakaken insyaallah ganjaranipun badhe banyu mili dhateng panjenenganipun. Allahumma amin. Ingkang kula emut pungkasan kula kepanggih menika Pak Seno Nugroho wit kawigatosanipun dhateng masyarakat khususipun wonten ing Padukuhan Gayam nika nembung dhateng kula pemerintah Desa Argosari badhe ngginakaken saweneh tanah kas kagem kegiatan masyarakat, kagem wahana wisata keluarga, khususipun temanipun kuliner tradisional. Ananging saderengipun rencana menika saged kasembadan Gusti Allah sampun kersakaken nimbali sowan almarhum ing ngayunanipun. Kula kinten boten kathah ingkang kula aturaken sepisan melih kita nderek bela sungkawa ingkang lebet lan jurung pandonga mugi-mugi almarhum tinampya ing ngarsa dalem Gusti Allah kacawisaken kanugrahan kasuwargan lan sedaya keluarga ingkang tinilar saged nampi wontenipun musibah menika kanthi manah ingkang kebak raos sabar tawakal lan narimah serta saged tetep husnudzon bilih sedaya ingkang sampun dipun garisaken Gusti Allah menika ingkang paling sae. Semanten lan mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kalepatan nyuwun agungi pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten wonten titipan saking keluarga ing mbok bilih wonten bab-bab ingkang magepokan kalian hakul adam kadosta sambut sinambut sate tinumbas janji perjanjen napa dene rembag pirembag ingkang dereng saged karampungaken nduk rikala sungipun almarhum Ki Seno Nugroho manawi perkawis menika kepenggalih pantes kaikhlasaken lan panjenengan sedaya kepareng ikhlasaken tamtos kemawon sedaya keluarga ngaturaken matur sanget ageng ing panuwun ingkang tanpa pepindhan deneo menawi perkawis menika kepenggalih wigatos lan panjenengan ngersakaken kedah karampungaken dipun tenggo tepang rembagipun mugi-mugi wonten ing wedal ingkang mirunggan sedaya saged karampungaken kados ingkang sakmestinipun. Matur nuwun.